apa? Iya. Ini acara nyadran di Gondang Legi Ngasem. Masuke Kecamatan Tegalrejo, Kabupaten Magelang. Hari ini kita video acara nyadran. Ini sebuah tradisi di Jawa. Menyambut bulan Ramadan ya, nyadran. Cara nyadran. Nun. Makom ini. Ya, untuk makomnya. Ini makom di Gondang Legi. Gondang Legi ya. Nah, di sini semua. Terus di sini. Makom di Gondang Legi. Jadi memang ini adat untuk tahunan. Untuk tahunan ya, satu tahun sekali. Setahun sekali adat nyadran. Adat nyadran. Bersih kubur nih Mas berarti? Kubur, iya, bersih kubur. Bersih kubur di Gondang Legi. Ini makomnya di sini. Ya. Apa adanya, enggak kayak yang seperti dulu. Mungkin kalau yang lebih yang sederhana. Sederhana di dibikin sederhana semaksimal mungkin, jadi enggak membebani masyarakat dengan banyak-banyak yang model-model yang kayak ya, hemat aja ya, sederhana. Iya, sederhana sini. Ini makan bareng berarti Mas. Ngaji makan terus makan bareng. Nanti ada yang dari Bapak Kiai-nya, ada ya yang di pojok sana. Dipimpin oleh Bapak Kiai. Terus nanti ya, nanti istilahnya kayak bisa tukar-tukaran untuk yang bawa makanan dari rumah, nanti ditukar-tukar.
makan bareng ini nanti. Itu ya. Yes, mantep. Moga moga. Awas ya, ini kejeglong nanti. Kejeglong. Kejeglong. Banyak yang datang, bisa kasih tekonet. Nih. Ini masih banyak yang belum datang, jadi kita keluar aja lagi. Ini dong.
Dok, masih kurang. Dan tak mau tu dimain kok dorong. Masih kau nak kau nak kemana? Oh, mau jangan Arab jipo ni, wes kui bayi rong rak bayi. Ayo, ayo, ayo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kulalan panjenengan antu-antu awit saatipun wiwit wonten ing donya menika dumugi sak mangke wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kawula hormati, wonten ing wekdal menika kulalan panjenengan sareng-sareng makempal wonten mriki mboten sanes nggih menika peringatan nggih menika hal utawi sadranan ingkang mangke ganjaranipun dipun hadiraken dumateng sedaya arwah ahli kubur wonten ing pasarean Gondang Legi menika mugi-mugi kanthi wasilah ugi amargi rawuhipun panjenengan sami mugi-mugi sak mangke arwah ahli kubur kula lan panjenengan sedaya tansah dipun paringi syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun pangapunten dumateng para bapak, para ibu, tulenggah sedaya ingkang kawula hormati. Wonten ing mriki kawula ingkang ndherekaken nggih menika acara wontenipun acara menika nggih menika ingkang sepisan nggih menika pambuka dening acara ingkang angka kalih nggih menika sambutan-sambutan. Ugi acara ingkang angka tiga nggih menika wawasan tahlil ugi doa panutup. Monggo sedaya bapak-bapak lan ibu-ibu, acara ingkang angka sepisan kita buka sareng-sareng kanthi wasilah wawasan umur kitab kanthi kawula dherekaken liridhillah wali safaati rasulillah al-fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li walidayya amin. Alhamdulillah acara pambuka sampun sareng-sareng kita buka. Mugi-mugi ndadosaken lancaripun wontenipun acara wonten ing wekdal menika.
Monggo acara ingkang anggo kali nggih menika sambutan-sambutan dulu sambutan ingkang anggo sepisan kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Kadus dumateng panjenenganipun wekdal kawula aturaken. Sakit kelampahan awet
supaya warga Dusun Gondang Legi, pemuda Dusun Gondang Legi, matur suwun awet segalanya pun, kula namung saged nyaturaken agunging panuwun ingkang tentu utami. Ing wasana cukup semanten lan mengaten ingkang saged kawula aturaken, kirang saha langkungipun kula nyuwun agunging sesamutra pangaksami. Kula tetep malih dawa, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mekaten menggah sambetan saking Ibu Kados, mugi-mugi dados karikatasanipun dumateng sedaya masyarakat Kampung Gondang Legi. Menggah sambetan ingkang angka kalih nggih menika sambetan saking Bapak Kepala Desa Ngasem, Bapak Suhero. Ugi dumateng sedaya pinenggah monggo sambil mendekatne dangetaken sambetanipun saking Bapak Kepala Desa, wonten ngarsa panjenengan sampun wonten unjukan, monggo kalih dipun unjuk. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, medal kawula sumanggahaken. Oke, monggo sedaya sami ngunjuk-ngunjuk riyen, monggo. Mbak. Ini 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 M